Ya guys. Ye. Iya, area Brembang tok kono. Ngepo enak ini. Dadi wong tani iki gak seneng lho, Beh. Wong tani tenan ngene iki. Ngono kuwi ya. Tenan makane wis gak enak wong kaya wong tani mulyane pokoke kok pengen pangan wong akeh. Lah aku dangi dalan ya, Mbak. Nggih, Mbak. Lho iki. Angel ya, Mbak. Angel iki, Pak perat-perat. Wah, iki kan petane kan derajate diangkat to. Gantane. Heeh to. Gantane iki. Nek Dolekno gubuk iki. Apa jenenge? kene gebuk iki lho. Merah putih kuwi. Merah putih iki apik asline. Kan biyen enak ya Mbah jane jaman men koperasi desa enak kok biyen kok. Operasi merah putih iki kan arek kan ngangkat derajate wong tani. Tapi ya di Brambang kok.